Sing siji piye? Semanten ugi sukem kula mugi kunjuk dhateng panjenengan Gusti. Sinuwun. Tampanono pangestu. Inggih kula tampi. Kula petek pucuk ritmo mugi dados jimat paripi kula. Siap. Nuwun sewu. Iya. Para punggawa siap siaga. Ananging kula kalih rencang kula niki kok mboten semer karepane panjenengan. Niki napa? Lurah Tamtama. Pancen bener. Yen kowe takon apa tujuane ratumu, kowe dijak lumaku ing teping sring jenggala mung butuhe esuk lawan bengi ing netraku katon putri kang endah ing Suledya. Ora ana loro siji peparap Sekar Taji Galuh Candra Kirana. Nek panjenengan boten gegandeng kalih Sekataji Candra Kirana niku pripun kagandengan? Kaya temekaning pati. Mula Nggih. aja wegah kangelan. Nggih. Ayo lumbu ing kraton Jenggala. Bebasane para Tamtama manggae patih manggal yuda ing Jenggala maneh. Yen sanyata kowe kelawan aku dibalake, perlu gawe karang abang. Ayo. Nek awak dhewe dikon jaga nang ngene prageran. Tamtama, Ya, ilinga kabeh. Para pasukan wis padha kok sebar nang gone paregolan. Apa wis ta durung? sampun. Nalikaning Kartala Jenggala maneh, kowe kabeh kudu jaga aja sampe ana pawongan mlebu nang gone keraton Jenggala maneh. Nalikane lek awak dhewe dadi sulaming bumi, ayo padha diladen. Nek kaya ngoten kula saged. Ya. Sinten mawon boten angsal mlebet. Nuwun sewu. Ya, Apa bener iki jenenge Kraton Jenggala Manik? bener. Iki jenenge Kraton Jenggala maneh. Aku arep mlebu. Gak iso. Dina iki Kraton Jenggala maneh gak nerima tamu teko njaba. Sebabe Nduk kene wong jero gak oleh metu, wong jaba ya gak oleh mlebu. Nek nganti aku ora oleh mlebu nek kraton Jenggala maneh. Wah, tak gawe karabang. Hujjah. Hai. Ya. Hujjah. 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 Ah. Ya. Ya, has, ya, has, hup, has, ya, has, ya, has, ya, has. Has, hup, ya, has,
kangen karo bojoku, heeh. Kene gegendingan ngono ta piye? Aja guyang-guyu kowe sanana tak ajab yo. Iki mban siji riwariwi mban siji. Jaluk apa? Kok akeh putri nok papan kene? Heh? Kuwi sapa jenenge? Heh? Sanana. Sanana. Sing iki lembo iki? Ya, yo sing iki. Lah sing Sekar Taji ku sing ndi? Enggak ada. Janur gunung. Deleng bibire ratape abang. Ning bengi iki bibire Sekar Taji kok abang temenan. Oh, kaya ngono. Gawe sekipah. Oh, gawe kaya ngono. Iki mau dodolan apa wae? Dodolan. Dodolanan nembang apa wae. Rumah samu dodolan gethuk ah. Jenengan niku nek ngomong niku sing jelas. Kupinge dirungokake sing tenanan. Pun mulu-mulu nek Oh. Wis gambir rasaan minggir pojokan gak butuh barek kowe. Minggir. Minggir. Nyuwun sewu, panjenengan menika sinten? Kok duka kalian para mban-mban? Aku ora duka seneng. Inggih. Tak incer saka kaduan saka njaba, rerungane apik tenan.
Nyuwun sewu saderengipun. Kok panjenengan menika mlebet wonten ing Taman Sari Tambak Boyo? Kamangka Taman Sari Tambak Boyo menika kangge para putri kemawon. Pangapurane sing gedhe. Aku wani kumulancang lemu ing taman kene mung beteking. Aku kepingin sabejagong marang kowe. Kenalake wae Ratu Sugih Bondo Bandu Klono Swandono Bandarangin Ketambi. Prabu Klono Swandono. Mestinipun panjenengan menika tiyang inggil. Kudune mangertos drapsilane mlebet ing Taman Sari mboten dikeparengake. Yogine panjenengan mlebet. Tanpa kowe mengucap tatanan kraton aku ngerti. Ning brantane jagatku, aku kepingin ketemu marang kowe tak rewengi dedipetan lebu ing Taman Tambak Boyo. Mung bedheke kowe bakal tak boyong ing Bandarangin tak dadake garwa Prameswari. Nyuwun sewu saderengipun Kakang Prabu. Kula menika sampun nggadahi garwa. Nggih Kakang Panji Asmara Bang. Panjenengan klentu. Napa ing Bantarangan menika boten wonten wanita liyanipun kula? Sekar Taji Galuh Candra Kirana. Dawuh katimbalan Kakang. Panyokro bawaku aku ngerti. Yen kowe garwane Panji Asmara Bangun Inu Kertopati. Sanadra utama ing Jenggala ning tak niati lan tak gajadi mati dadi sulaming bini temah yen aku gorong bisa tunggal ing patunggon marang kowe. Nyuwun sewu. Napa mboten badhe nglengsemake praja Bantarangin? Ing Prabu menika kayuyun kaliyan garwanipun tiyang. Aku ngerti. Nalendra kudu bisa ngoyomi kawula dasih, kudu aweh. Pituduh kang becik, conto kang apik. Ning kabeh mbok menawa Cinor Eka Drat Gusti Kang Angger Jagat nuwuhna yen Klono Swandono pengin dadi bojone Sekartaji Galuh Candra Kirana. Mboten sae kanggo conto para kawula alit. Gedhakake rasa tresna panjenengan. Tresna sing mboten saged dipun gayuh. Kula suwun kanthi danganipun penggalih. Monggo. Kondur saking praja Jenggala Manik bali wonten Bantarangin. Sekartaji, aku gelem bali ing Bandarangin katon sari ben bebarengan karo kowe ateges kowe dadi bojoku. Nyuwun sewu Kakang Prabu. Kula bali malih. Kula sampun anggadhahi garwa. Kakang Panji Asmara Bangun ke Inu Kertopati. Boten bakal kula tilem tunggal cangkuling kaliyan panjenengan. Kula boten wanita sing gadhahi tumindak sedheng kaliyan intu. Boten. Sansaya sing angel nggon kuripih marang kowe. Tak royok rusa tak rebut wanina papan. Ayo, tak royok dene. Sanadra bagus ing rupa wani kumulancang nungkul ananing Klono Sandira. Sapa kowe? Aku Panji Asmara Bangun. Mapan kebenaran kowe Panji Asmara Bangun. Bondo donya tak wenehi. Apa sing mbok karepake? Ning sarana-saranane Sekartaji gano tak boyong ing Bandarangin. Klono Swandono Ratu Sugih Bondo donya. Sadurunge aku kepengin ngerteni sapa kuwi. Klono Swandono. Aja mbok pamer donya ana ing Jenggala Manik. Ning kabeh iki Dewi Sekartaji Galuh Candra Kirana garwaku. Sapa sing jamah marang garwaku aku ora trima. Wis sak mesine garwa kudu bisa angrengko supaya kalis ing sambikala ning Taman Tambak Boyo
klebu Klana Swandana. Bebasan sastra yuda sauntan tanding marang kowe. Yen aku ora bisa mboyong Ananis Kertaji, alung boyo dadi Sulaming Bantala. Yen gedhe tekade Klana Swandana sing kaya ngono, kapan Klana Swandana iso nyempal baune Panji Asmara Bangun kuwi. Ngeter katik dalane Klana Swandana. Yen adukan ora gantos sing balung jeprete golek gabah sinawre wana mubadir tanpa guna. Yo yen sanata kebak ilmu jamantra tampan najine Klana Swandana. Tumpang soro tak buka ing badan. Mati. Dimas, aku bakal ngomong marang Dimas ning no papan kene aja nganti kawruh dening para mban ana kaputren. Boten pun kawruh kalian para mban menika. Enggal kongkon ing kepungkuran supaya aku ngomong karo Dimas ora ngerteni. Siyo ngemban. Kodho bali ana ing taman kaputren. Manggonmu pergawe aku tak ngomong karo bojo. Sampun kula kenging taman kaputren. Ing menawi jenengan matur wonten emban kenging menapa to Kang Mas? Dimas garwaningsun sing dak tresnan. Manten ugi kula. Dening dina iki Dimas kuwi ngerteni, Dimas kuwi garwaku. Ya kene, kowe ora ngomongno marang jiwaku yen kowe dina iki tumindak sedeng sing kaya ngono. Nyuwun sewu saderengipun. Iya. Yen upami kula gadhahi tumindak sedeng kan Prabu Klana Swandana, buktinipun menapa, Kang? Kowe iki kurang bukti, Dimas. Tak deleng saka kadohan kowe wani nyanyi wareng griya liya. Ning kaputren iki dening para mban ora ngerti yen Dimas kuwi di bojo Panji Asmara Bangun wong kaya aku. Panjenengan nuduh kalian kula tanpa bukti. Panjenengan kedah mangertosi Kang Mas. Tresna kula tanpa winates kan panjenengan dalem. Wong ketaku panjenengan nuduh kula tumindak sedeng. Sajane aku ora tega, ning aku tresna banget marang Dimas. Ret ning dina iki sing tak golo-golo Dimas Sekartaji galah Candra Kirana bisa kanggo contoh ing kaputren. Ning dina iki tumindakmu ora kena ditebus kaya wong dosaning akeh. Kang Mas. Ya. Jangan sampun nuduh kalian kula. Nggih kula trami. Tapi kula nyuwun Kang Mas. Kula garwa panjenengan. Yen panjenengan suktek kanggenan kula, kersa panjenengan menapa sakniki?
parupanmu kuwi ayu. Ning ala tumindakmu ora ngerti. Mesti sak. Aku sakjane ora tega Dimas. Ning dina iki saka perbuatanmu sing kaya ngono kaya aku ora kuat ngempet hawa nafsuku minggat saka jenggala maneh. Nggih. Inggih Kang Mas. Kula mangertosi. Panjenengan Sujono kalian kula mboten napa-napa. Ning kula mboten nate nggadahi kaluputan. Enget Kang Mas Panji Asmara Bangun. Yen leres kula mboten luput, ampun madosi kula. Nyuwun sewu Kanjeng Rama. Kula tanpa timbalan kalih Kanjeng Rama menapa Kanjeng Rama menika ngertos keadaan wonten kaputren menika. Jane iki Kanjeng Rama ora ngerti. Ning awakmu iki sadake ketemu marang Kanjeng Rama ora kaya adat ing saben. Yen tak delok, yen tak deleng ing taman tambak boyo kene iki sajake kok morat marit ngene iki tak ana apa wae. Kanjeng Rama. Leres saturipun Kanjeng Rama, Kang Putra badhe matur kalian Kanjeng Rama. Dinten semakin Kanjeng Rama boten kiat raos sing manah kula ningali garwa kula di Sekar Taji Galuh Candra Kirana. Kene ngapa garwamu Sekar Taji Galuh Candra Kirana ya? Tumindak sedeng kalih priya liya Kanjeng Rama. Tumindak sedeng marang wong liya. Inggih. Panjang Rama. Dalem kula Kanjeng Rama. Amangka Rama saka ing kraton Jenggala Manik niti pirsa ing taman Tambak Boyo kene kowe ora marang mulungi marang Kanjeng Rama bebungah kang enak malah maringi Rama beban sing kaya kene dadi nang susahe marang Kanjeng Rama. Nanging boten kiat rasing manah kula ningali garwa kula kados mekaten. Sak menika sampun kula tundung minggat wonten kaputren menika. Lho, mbok tundung minggat. Semua Bang. Apa lupute? Apa salai garwamu Sekar Taji Galuh Candra Kirana? Kanjeng Rama. Menapa pantes menawi Dewi Sekar Taji Galuh Candra Kirana menika anggadhahi perbuatan kados makaten inggih nglesepaken asmanipun Kanjeng Rama. Ning kula boten kiat Kanjeng Rama. Sedeng marang wong liya. Inggih. Kowe ngerti dhewe, Ger. Sejatosipun kula mboten ngertos. Ning kula ngertos menawi mban kaputren menika mendel kemawon. Sapa sing mlebu nanggone taman Tambak Boyo? Tiang saking tanah sabrang Klono Swandana naminipun Kanjeng Rama. Klono Swandana. Inggih. Kowe kudu mikir. Kowe kudu ngerti yen sapa Prabu Klono Swandana. Wong tumindak angkara murka
alincir angger bener. Sok wae. Pawongan ndi wae? Wanita ndi wae? Yen ora gelem dirodha paripaksa. Yen rumangsaning Kanjeng Rama Prabu Amiluhur sing ngembat pucering adil ing kraton Jenggolomane. Yen garwamu Sekartaji Galutandra Kirana ora duweni luput ya. Ora duweni salah nikanggone Kanjeng Rama sebab Kanjeng Rama ngerti sak bendinane garwamu Asmorma Dalem kula Kanjeng Rama. Dawuh marang kowe sedhithik wae. Arungokake. Arama ora nundung marang kowe ya. Kowe ngalor ngulon ibaratno pingangkang jagat nyamur laku bebasan. Ngupati marang garwamu Sekartaji Galutandra Kirana. Aja nganti kowe pati bali ing Jenggolomane. Yen durung gegandhengan marang garwamu. Kanjeng Rama. Kula ngaturaken kelepatan kula kalian Kanjeng Rama. Sejatosipun kula inggih tresna kalian garwa kula. Ning dinten menika Kanjeng Rama sampun wonten kaputren oncat saking Jenggolomane. Ning Kanjeng Rama ngutus kalian kula keken madosi garwa kula nggih. Iya, Kula padosane Kanjeng. Kula ingkang lepat menawi kula mboten sesarengan kalian Dewi Sekartaji Galutandra Kirana. Mboten langsal bali wonten kaputren menika. iya. Aja nganti kowe pati bali yen kowe durung gegandhengan marang garwamu. Menawi mekaten Kanjeng Rama, pangestuning Kanjeng Rama ingkang kula suwun. Iya. Kula padosane garwa kula. Pangestuni Jer. Muga-muga sak dalmu saka ing taman Tambak Gaya kalis ing Sambikala. Tansah kula enget-enget. Panji Asmara bangun, Panji Asmara bangun. Kok oyo ora ngerti. Kanjeng Rama yen wis nate ndongengi yo nate gawe marang kowe. Sok-sok wae pawongan mlebu ing taman Tambak Gaya. Kudu mbok balekake yen kowe ora pocok dadi Kanjeng Rama kowe dawuh marang Kanjeng Rama. Jebule sing mlebu Lono Sewandana. Wong Lono Sewandana kuwi wong sing ora apik, sing ora becik. Ora kandha marang Kanjeng Rama ki kepiye? Ya, Yer. Panji Asmara bangun.
Kanjeng Rama ki mok ndedonga marang kowe. Yen kowe ora bali tanpa gandengan marang garwamu, tak pidana kowe. Kit sore awane ya alhamdulillah nggo kene ke enak kaongkep. Kaya mangan iku ya luwe-luwe. Luwe ku sing luwe wetenge apa? Lho, segone iwake. Aja luwe ta, turah ngono lho. Hah? Turah ngono cek jelas. Lek luwe ku maceme iso luwe, iso turah, iso lesu utawa keluwen ngono. Aja kakean basa apa. Kok dikandhani kok malah bangel dakno. Ki biyen nggo Kedung Jati iki wonge berbudi bawa leksana. Maksude nek ngekeki, nek njamu tamu iku ora kumo-kumo akeh. Ora ana sing kekurangan paribasane. Ora ana sing kopi ku tremos iku gak ana sing enteng. Mergo teko wesi ngono ta tremos. Wis gak kuat ngangkat. Pancen sembarang itu kan kaya gambarno prilakune warga sing ana Kedung Jati. Ngene lho, aku iki mang takon jane. Takon apa? Gak ngono terus awakmu ambekan kok ngajak Reni lapo sih jane? Lho ya apa srek? Peno iki termasuk kakangku sing jenenge Bancak. Iya. Lah, peno ambek aku Reni iki kautus dening Kanjeng Rama nderekno adine si Panji Asmara bangun. Lah diderekno sampean gak krungu werta ana ing Kraton Jenggala ta menawa Dewi Sekartaji kausir dene Panji Asmara bangun apa diusir karo Panji Asmara bangun masalahe apa masalahe Dewi Sekartaji katuduh tumindak sedeng utawa serong nalikane ana ing tengahe Taman Kaputren piye iki dulur tuwek kok goblok ngene. Aku iki sakjane ya krungu. Heeh. Ning urusane rumah tanggane dulur aja dicampuri. Ora kok tege nyampuri ning awak dhewe kudu melu nyengkuyung mergo iki ya kerabat kraton kok ya kaya wong teges. Lek ngene iki kudu teges aku. Mergo sampean gak iso ngurusani aku lek wis kaya ngene ayo. Ya anyene ya apa jenenge dulur. Lah iya. Ala tanpa rupa nek ana sedine dulur awan dhewe ya melok nangis. Iya. Nek ana nangis dulur awan dhewe kudu melok berbesmili. Lah. Lah iki adimu. Lah wong bocah gantenge ngene kok duwe pikiran sing rena-rena ku piye to, Di? Lek kanggo nangis bareng lho, Kang. Lho, nangis mari nangis. Gagah ngene nangisan kaya Gembeng. Lah iya. Lho engko nek gak kurang anu. Kakang Bancak karo Kakang Budaya. Heeh. Iya, Dik. Sapa kuat yen duweni garwa tumindak sedeng. Ayo. Kakang Bancak cerita marang aku. Kok iso awakmu ngomong nek duwe garwa tumindak sedeng? Apa awakmu ngerteni dhewe? Iki permasalahannya kan ya nang kene iki, Di. Tiba kosok balen. Umpama Kang Bancak kuwi duweni bojo, dipek wong atimu piye? Lho, nek aku lho ya. Iya. Tak culno. Lho, apa gak keliru sampean sing kaya ngono? Ora. Sampeyan ora lali. Yen belanjani sak bendina, Heeh. kok nganti dipek priya lain, priya sampeyan culno. Lha gak tak culno ya apa wis gak dadi mbek aku. Dadi Termasuk iki pancurhat iki pengalaman kaya ngono. Kok aku, Di? Nek awakmu takon kaya ngono ya bener. Saumpamane kakang duwe bojo, ala kaya apa nek sampe sedeng perlu tak pateni karo. Aja gampang paten pinaten. Apa? Aja. Lho, Golek liyane akeh. Heh. Golek liyane akeh. Awang nek ndelok pupuke kaya Ora iso. Kakang Deo. Ora iso. Kaya-kaya Kakang Bancak ki ora iso ngilangno. Ora iso. Akeh
Tak delok uteke mbundeli, Kang. Aja ngono. Aku lak ngomong bola-bali. Nek kakangmu iki senajan duwe duit, kena dibagi. Ning cintane atine kakang nggur siji. Kanggo Mbak Yumu. Wis, ora usah gegoyan. Ya ora Kakang. ngono. Iki gogojekan ae. Ora usah gegojekan ning papan kene. Heeh. Aku pancen rumangsa kedosan marang garwaku. Terus nek wis rumangsa kedosan, Adip Dina iki aku kautus karo Kanjeng Rama goleki garwaku. dadi awakmu diutus Kanjeng Rama ateges teko omah kuno mau diusir. Diusir, Kang. Ya apa? Mamula wong lanang iku aja grusak-grusu. Bojo kok usir. Saiki awakmu ditunduk Kanjeng Rama. Dikon ndeleki. Paribasane iki ngene lho. Aja kaya lodrok kok. maksudnya paribas. Aja gampang mangan jenang kepanasan barang niku. Lho, aja digawe iku. Nggarai mlonjo cangkeme. Pangan gendang kepanasan. Kakang Bancah. Panjas marang bangun kuwi gantine piye, Di? Aku wis kadung janji marang Kanjeng Rama sanggup yen bisa nemokake garwaku. Ngene dia. Senajan kaya apa awakmu sing kautus Kanjeng Rama. Eling-eling aku dulurmu tuwa. Iya, Kakang. Tak bantu supaya ketemu enggal-enggal karo bojomu. Aja kuwatir. Ning dina iki aku golek garwaku wediku kawetara dening kawula dasih wong desa kae kerabat Jenggala Manik kloyongan ning tengah dalan. Aja kuwatir. Gusti Allah Ta'ala iku nek menungsa wis dijodhokno gak bakal ilang senajan pisah sedina rong dina. Lah bener omongane Gus Idam iki. Wis sidap kakekmu kuno. Ngene wae, Kang. Reh dening aku gak kawetara dening kawula dasih. Aku arep nyelamur laku macak nganggo busana kaya wong desa. Supaya ora konangan. Yen awake iki wong kraton Jenggala Manik Iya. ngono to. Penimumu iku apik. Ning aku ora nganggo jeneng Panji Asmara Bangun. Heeh. Aku nggawe jeneng Andi Andi Lumut. Kowe arep gawe jeneng ora? Aku manut Kakang nek Kakang manut gawe aku Ngono manut. tah. Iya to. Nek adine wis gawe jeneng apik, Heeh. kakange sing barep ya kudu duwe jeneng. Ya iya no. Jenengku tak simpen, Heeh. tak ganti Andi Malarangin. Lho. Kok gak padha. Andi sapa? Andi Andane Malarangin. nomor Andi Malarangen. Rangen yo. Andi Malarangin, rangen. Lek iki Andi Malarangen, aku andil kali brantas. Kang ngono keruk pasir. Kakang, Iya. aja nganti kesuwen. Ayo bebarengan goleki garwaku. Tak derekake Di. Ayo Di. Ayo, ayo. Aku ditinggal Mbak Suyung. Aja ngono ta.
nang payu iku ya sing gedhe tirakat. Nang payu. Wong bayu nek goreng payu opo sing ndak payu? Wanit nek iki payu nek. Wis padha mangan ta. Aku kudu watuk sampean masak nopo se wingi? Iki masak apa maneh? Terus apa sing dimasak? Iki mang yung mulai teko preman dadak, oleh kiriman batak pangan, kocak dipangan anak kurek di omahmu. Iku kiriman apa yo? Ya sego, Mak apa yo? deloken dhewe. Dibuka. Kok ono apa-apa yo iki koyo? Loh, gak ono apa-apane. Dibuka. Gak ilok rezekiku. Apa rupane rezeki disyukuri. Alah yo, ono iwake. Lah wong dikirim lho, Nak. Mosok yo kate njaluk dikirim wak daging ngono yo gak pantes. Bayu, arep sampean. Oh. Ono daya kok teponono. Tak sida mangan maneh iki. Napa? Enten bacaan ta? Sirkan iki sirkan. Dek. Lah ana wong lanang. Ono ta? Lain. Iya. Nek teko doan kaya nini temen. Kang Mas saking pundi Kang Mas? Kan aja mengingatkan masa Lampung. Aku gak masa Lampung Kang Mas. Didi lho Mas. Nyata. Gak ngono sih awakmu kok sampito ngene sing biyen sing ndelodok bapakmu. Apa Mas? Mbokmu wayahe njaluk ya dadi nito ngene iki. Iku ben kebanteran terus natap pipiku Mas. Bapakku jahat. Nyong. Nggih Mbak Yong. Gak ngono arek iki celuk nyong iku penting ganyong ngono ta. Iya. Lha iki ganyong. Kang Mas. Aja dibuka Mas. Lah wong wedok kok laose sakmene gedhe. Iki wayahe. Tak kei bathoke klopo. Gak anjen wong gak duwe brengos iku temenan nek brahe wedok ayo. Cuma pesenku aja nang mburi lho. Apa Mas? Iso digarap pucuk dhewe kan. Nang ambek ono wong lanang nang. Nggih, monggo dilanjut. Rangkul ngono iku lho. Oh, sudrul. Wis ah. Dereng. Monggo jenengan tak ngerti, Pak. Lah niku ngomong. Napa? Sik ta. Aku nek ndelok sampean lho ya. Napa? Kok ya iso nyemek-nyemek kaya jangan tewel iki lho. Ditakoni guyu. Sumeh lare niki. Hah? Anak kula niki Oh, sumeh. Gak sing ana oh someh sih. Ini tak aja wedi ayah iki wonge alus. Gak dik ngenang ngene. Mbok, iki anak sampean. nggih. Telu-telune anak sampean. Nggih. Metu bareng ta? Kok ono kira-kira miroan bekakas ngene. Leh, Padane apa ae? anggit marek iki moci ngono ta? Maksude umpama njaluk mas-masan sing rega piroan ngono. Maksud podo ya. Enmek. Vario. Iku sepeda cas-casan. Kenapa to Kang Mas? Wong jare tak tukono sepeda cas-casan kok sing digodho kok go budi. Go budi kuwi wis ora kuat. Go Budi kudu arep kali kula lho Mas. Heh? Go Budi kudu arep kali kula. Tak elingno lho go bu, temen iki jek nyar-nyare iki. Sampeyan gurung-gurung nek ceduk aduh kari kon iki. Nuwun sewu. Sampeyan enten perlu napa kalih keluarga kula? Nggih. Menawi kepareng, kula badhe nyuwun daran kedhik mawon. Nggih ngapunten. Nggih. Mbok nyawang. Griyane reot kados ngeten anak kula nggih sakmenten kathahe kula mboten saged ngingoni sampean malah nedhi kula. Napa sing
kula sukaken sampean. Napa mboten gadah sekul kedik-kedik mboten saged. Nah niku mboten napa yogane niku. Iki mek iki yo sego sak menten mawon jange kula pangan wong papat. Nggih. Napa cukup napa mboten? Malah sampean nedhi. Nek gale sing iki sing iku ae. Sing pun sing ndi to Kang? Iku lho. Sing kencenge apa to Kang? Iku lho. Iki ae Kang Mas. Retek ae. Mbok, Nggih. senajan to kados ngaten, mosok sak kedik mawon mboten kantuk. Sampeyan iki pun kula sanjangi, nek kula niki mboten gadah napa-napa lah, kok sampean malah ngenyang. Mboten gadah kados napa tiyang gesang wonten alam donya niku kedahe tasih gadah raos dana weweh kalian liyan. Dana weweh niku nek enten mboten kacek sampean wuruki. Sing kula pangan mawon mboten enten kok sampean niku ngengkel. Dayoh ta? Aja kasar-kasar. Kula mboten kasar kok Kang Mas. Ngeten lho, Mbok. Nggih. Ngapunten saderenge. Nggih. Kula nyuwun sekul kedhi mawon tapi mbon kangge kula sakloroning adi kula. Kula lak ampun matur kalau sampean. Tekul niki mek sak menten. Kula pangan wong papat mawon kurang, mboten cukup. Lho, Tadi mbon diparengaken. mboten iki nggih disukani tiyang. Di piye maneh di kakangmu sing barep tak rewangi njaluk saupa paribasane ning nyatane ora diparingi iki ya tansah kekurangan di coba mbok menawa ana welase wong iki kanggo awakmu di matura dhewe di Mbok Nggih. Kula badhe tanglet kalian Mbok. Nggih. Lare Estri 3 niki putrane Mbok. Anakku. Menika sing kados Jamilan. Anakku. Nggih. Ngaten Mbok. Sampe Jamila kula. Sapa kowe? Jamiin. Ana wong lanang meneng tetik nak. Kon cek larang megane payumu. Ayo, arek mogol kok. Mbok, Nggih. aku ngerti yen keadaane Mbok sing kaya ngene. Ning kabeh menungso senajan ta ora duwe. Nggih. Ya kudu dana weweh marang liyan. Ning dina iki kena apa Mbok ngina marang tamu wong kaya aku? Nuwun sewu lho. Kula mboten ngina. Kula kan sanjang. Nek kula niki mboten gadah, sekul niki disukani tiyang. Ajenge kula pangan tiyang sekawan niki. Cukup napa mboten niku terus kula. Lah sampean kok malah njaluk? Yen ngono ora bisa dana weweh marang liyan, Mbok. Hmm. Aja nyalahno aku yen ngomong keladuk marang Mbok. Sakarepmu kon ngomong. Kon kudu sopan karo wong tuwek. Aku gak iso dana weweh karo kon, kok kon malah nuturi aku. Mbok, yen ngono anak riko kabeh dadi perawan kasep gak payu rabi. Wong kere mencore kok kakean stilah. Kowe nang dipangan. Kon ku lapo? Nek aku gak payu rabi temen piye yo. Alah. Iso. Kon nek gak payu rabi gampang. Piye yo. Dolen eceran. Diecer. Iso. Dijual terpisah yo. Wus. Aku iki wis kudu arep kok yo. Kudu arep apa? Rabi. Rabi. Nek gak payu rabi temen piye. Nang iso. Nang iso. Wong wedok ku nangis sing cilik suarane. Ono daya kok ditemoni. Monggo. Mbak Yu. Monggo nih. Ayune. Iki tiyang wedok kok kados nyaten niku pripun? Kula wedok. Kula entas wedokno kula. Ngapunten nggih Mbak Yu. Nggih. Sampeyan longgo. Alon-alon malah ayune. Kula mboten wonten bayi ya Mbak kok alon.
kono sing sopan, Mbak Yu. Sampeyan iki sapa Nandi? Kula nami kula Galuh. Galuh. Ajenge pados nyenyeran ngoten lho, Mbak. Pados kengeran. Nggih. Yung, apa Yung? Ki golek kengeran ya, Yung. Iyong wis tuwek. Anakku akeh 3. Karek kon nerima apa ora? Yung. Gak apa-apa, Yung. Arek yang ayu. Sayangane akeh. Yung, gak apa-apa. Arek ayu. Kon lila arek iki manggono kene. Gak apa-apa, Yung. Gak apa-apa. Tak terima, Nak. Dulurmu kabeh. Setuju. Dadi adikku ya. Nggih, nggak apa-apa, Mbak. Tapi kon kudu nganut tatanan nggo jerone omah kene. Nggih, mboten Iki apa-apa. Mbak Yumu kleteng abang. nggih. Iki Mbak Yumu kleteng ijo. Iki kleteng ganong. Lah kowe nek melok kene jenengmu tak ganti kleteng kuning. Gelem ya. Dadi adikku ya. Janang buri ganteni pakaiane dijak adus-adus. Ayo, Dik. Kula salin riyen. Ya. Piye, Yung? Ewang ono. Yo tak ewangane yo. Dikandani, diwuruki nyapu-nyapu latar, kebon-kebonan iku. Iya, yo. Aja ndolek lanangan ae kon. Enggak kok, Yung. Kok buru turune mbak aku ya, Yung. Adik kelending kuning ya. Kleteng kuning turu mbek kon. Kok gerayai paling. Oh, gak, Yung. Teman. Teman. Ono. Ya wis, Yung. Ewang ono ya. Ah. Iyalah. Kedayoan bocah ayu pakane kemlobyor. Muga-muga nggawa rejeki kanggo keluarga kene. Dek, iya Mbak Yu. Apa Mbak Yu? Saiki ngene yo. Kok glane men. Sakjane ngono aku mun ora seneng karo klething kuning iki. Ya padha, Mbak Yu. Lah nek disawang-sawang ku ayo kono dinimbang awak dhewe. Saiki ya apa carane supaya arek iku Kerasan kene ya. kok gak kerasan ngono, Dek. Iki Arek ta. Gus, pokoke ayo, Dik. Ya aja kaya ngono to, Mbak Yu. Iku ngono ya dulure awan dhewe. Aja ngomong dolok-dolok. Ya gak oleh kaya ngono sampeyan iku yo ngene. Gak oleh kaya ngono Iku iku. dudu dolok dhewe. Lah wis diterima mbek nyene. Saiki penggaweane awak dhewe iku ayo dileh. Ayo dikongkon penting kuning mesti nglakoni kabeh pokoke ayo bandak. Opo ae ngene iki supaya carane arek iku gak moleh-moleh. Yo dicandek bareng-bareng to, Mbak Yu. Gak usah belani. Nek gak iso. Ngomong apa? Yo aja Meneng ae, meneng ngono. ae. Wis nurut ta mbek Mbak Yune. Nurutane nurute kok dadono pengkak, mengkok. Kemayu iki kemayu kok. Yo. Wis saiki. Wis saiki ayo digoleki. Ayo kletheng kuning ayo dikeki penggawean iki. Dikongkon nang kali. Pasti gak mole-mole ndok kali kono ya wis ayo. Ayo bener ayo.
kaya ngono. Mbak Yu. Saiki Apa Mbak Yu pengen penting ora ijo? iki putihno sing kaya seloko. Apa bisa to Mbak Yu ijo kaya seloko? Ya wis mbah, pokoke kudu putih, bersih. Aja nemen-nemen to Mbak Yu ambek iki. Usah belani, gak usah belani. Jangan belani ngono Mbak Yu. Kon dhewe senek uga iki Mbak Yu. Gak usah meneng ae nurut Mbak Yu. Sakne to. Ayo Mbak Yu. Iki kudu mbok cuci bersih, kudu sampah putih kaya seloko ya. Lenting kuning ngrungokne kupingmu ya. Iya Mbak Yu penting abang. Terus iki digawa. Ojo moleh-moleh nek gak iso ngebeki godhong semanggi, godhong seloko lan wewean. Kudu bak iki. Ngerti? Golek nang endi? Dititeni. Ya gak ngerti ku urusanmu. Wis luru wae. Jane ngono jek seneng melok, Mbak. Biyong ta gak? Jek seneng dadi adikku apa gak? Sak karepe. Ya sik seneng Gak aku. gelem tak ya, golek. ya gak apa-apa. Gak apa-apa aku tak golek aku Mbak Yu ijo. Napa? Jangan apa-apa. Iki ngono ya dulure kok kaya ngono sih. sih. Iki aku celuk dulurmu, iki kaya dulur padha ae. Aja nemen-nemen. Anu to Mbak Yu. Sakne. Di kelenting kuning kuwi sakne to. Wis gak usah sakno. Sing sabar ya Dek ya. Wis saiki ngene klitik kuning yo. Titenono omonge Mbak Yu Mang, iki kudu tampak putih kaya seloko. Keranjange iki kudu bek godhong wewean gondolan semanggi. Nek gak iso ngebeki aja katik mulih. Ngerti tani? Aja katik mulih. Iya Mbak Yu. Ayo, ayo. Tak tinggal ya. Aku kamboke wangi Mbak Yu ganyong. Apa iki dadi pacobane urip? Ning jenggala maneh aku tidak siya marang bojoku dhewe. Ning saiki oleh ngengeren. Aku yo tidak siya kaya ngene. Gusti. Ing niki pacobaning urip kula mboten napa-napa. Nanging ing dinten iki kahanan iki kula mboten sagu lan kula badhe mbuang giri Patemboyo. Kanggo sapa wae? Ora nom, ora tuwa, ora lanang, ora wadon. Yen kowe sepuh bakal tak aku kaya wong tuaku kang sejati. Nanging umpama kowe priya isih muda, aku bakal suwita. Aja wedi lho. Kepenanggonku ing randu gumala krungu tetangise bocah wadon ing pinggire rawa. Ini ngopo to, Nduk? Kowe iki kewan kok iso tata jalma. Senajan aku kewan, aku bisa tata jalma. Aku ya duweni jeneng kok. Sapa jenengmu? Jenengku Kethek Tontong. Kethek Tontong. Aku lanang kok. Kowe lanang? Iya. Apa perlumu nduduhake yen kowe iki lanang? Aku ora buta, kowe kewan kok. Mulane aku krungu iku mangkole ngedekake sayembara sapa wae. Sing iso ngleboni sayembaramu kuwi bakal mbok pek bojo nek enom kaya aku. Tapi aku kanggo manungsa, kowe iki kewan adune ya karo kewan padha. Aku kari gelem apa ora? Yen kowe ora gelem ya ora tak ewangi ngumbah. Ya wis ora apa-apa. Mbok menawa Cek aku takon lawan kowe. Jenengmu sapa, Nduk? Aku Galo Candra Kirana. Penting kuning. Awakmu penting kuning.
kowe tetangisan kuwi mung babakan ora iso ngumbang ngono piye. Iya. Wis coba deken mbok pinggire kae tak umbahe, Nduk. Apa kowe ya bisa tenan ya? Dicoba ya. Osrak-osrak, osrak-osrak, ngumbat dan tempoko. Utusane biong baro ndoda. Osrak-osrak ngumbata dan tempoko utusane biung boro ndonda dapan wis delengen nduk. Wis bersih apa durung? Wis apik apa durung delengen kuwi tandange? Tengkone. Putih kaya seloko. Kok Piye? bisa kethek? Lah bisa to? Sik ana maneh, yen iki wis putih kaya Lho. seloko, aku sing duwe penggawean maneh kanggo kowe. Isik maneh to peting kene. Sik ana. Kok akeh banget to. Lah jane ate ngleboni Patemboyo gelem apa ora? Ning aku bisa kowe aja mbenjani janji marang kethek tong-tong. Ora bakal mblenjani janji kok. Temen lho ya. Heeh. Sebabe apa aku lanang Iya, aku ngerti. Wis kepengin kawin to? Ning kowe ayu kok. Ancene wadon ya kudune ayu. Dinten- Iki aku wis slemet ngono ae. Ndane mak selenet. Ketek. Ranjang Motoero iki jarene Kanggo apa iku? Dikon ngebaki rambanan karo semanggi. Lho. Ning aku ki ora nate ramban-ramban ngono, aku ki bingung gur bisa nangis tok. Kaya ngono wis. Bisa apa ora aku? Kowe aja nganti tangisan. Keranjang Motoero kuwi dekeken pinggire rawa kae, Nduk. Tak rambanake. Kaya ngono. Tak kono ya. Ning aku lanang lho ya. Kaping pira ngomong yen kowe iki lanang aku wis ngerti kok. Kalau diprotes karo kowe kan. Aja nganti gegojekan. Serenggat-serenggut, serenggat-serenggut, anyangguti semanggi kongko wewean. Utusane biong boro ndonda dapan. Serenggut, serenggat-serenggut, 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 anyangguti semanggi kongko wewean. Utusane
hadapan. Wis penting kuning. Coba delengan wis bek apa durung? Yen durung bakal tak rambanake maneh penting kuning. Kebak to? Rambanane wis kebak. Lho, aku mbok tambahi. Kok pinter. Penting kuning. Dalam. Aku takon marang kowe ya, Nduk. Siji mang wis katon kaya selaka. Heeh. Iki sing kranjang mata era wis kebak semanggilan gondo wewean. Heeh. Wis ditiwancine kowe dadi bojoku. Aku lanang lho. Aduh kok meden-medeni. Aku menungso kok dikeloni kethek to, Bu. Yen kowe kurang percaya, Rasane piye? mbok deleng ya ora apa-apa no. Lho, anakku kaya apa lek rabi karo kowe? Lho, ya ora no. Ning aku Ya ora ora. gelem. Bisa nggawanteng ya bisa, nek wadon wayu ya bisa. Ning ana wulune wong kowe iki kewan aku manungsa. Carane gampang wong wulu wae kok. Piye carane? Ya dijeboli no. Oh. Tukokno kerokan dikeroki ngono. Aku ora gelem, umpama aku ora gelem piye? Kowe iso ngeroki ngono malah suweneng kowe. Kaya ngono. Kepingin tak keroki. Ayo ndek aku tak keroki. Aduh, kuning. Aduh. Wong kewan kok arep rabi menungso. Kowe kok sugih mentolo, kowe kok mentolo marang aku. Lah kowe iki kewan kok arep rabi karo aku ya ora Gedeng kuning. bisa geger jagat. Sakwise kowe medhot tanganku sing sisih kiwa. Aku matur nuwun. Sejatine aku dewa kang mangejo antah kena paukuman dening Bapa Betari Durga. Mula iki dina aku bakal bali ing kayangan ning aja lali iki kena diarani pecut sodolanang. Pecut sodo. Kanggo sangu menurip apa sejamu bakal bisa keturutan nanging aja nganti duwe rasa adikang adigung dupeh kowe duwe piandel kang agung. Mula kebat balya kowe bakal ketemu maneh marang karmamu. Mung sakmono aku bali ning kayangan. Kaya ngono. Aku bakal ketemu karo garwaku. Ya ora apa-apa matur nuwun ya kedhek. Yen ngono aku bakal bali. Biyong rambaranku wis kebak lho. Kabar apa meneh? Nduk, desa ndi ya, Yung ya? Mulus-mulusan ngono lho, Yung. Mulus-mulusan kakekmu ngono ah. Karang wulusan. Oh ya iku, Yung. Karku ya ngono iku mang. Aku kene lali. Apa? Kono lho, Yung ono. Jarene ono jenenge ande-ande lumut, aku sing munggah-unggahi. Aku kepengin melok, Yung. Sapa aku kok diterima. Aku lek payu sih, Yung. Aku yo melok. Aku melok Mbak Yu. Aku yo melok, Yung. Iki aku melok. Yo, aku melok nang ande-ande mulut, Yung. Ande-ande lumut, ande-ande mulut kakek. Iya, Yung, ande-ande lumut. Kok sik. Kon iki krungu teman. Aku krungu
nduk desa Karangwulusan iki ana wong jenenge Andi Lumut, wonge ganteng. Kon kate unggah-unggahi. Iya, Yung. Aku yo melok yo. Unggah-unggahi sing temen, cek diterima. Ning aja royoan, wong kon telu sak dulur, ya. Sakjane yo aku yo nek diterima yo. Iya, nek kon diterima, kon aja muring-muring, nek kon diterima, kon ya aja muring-muring. Bayu sing diterima ya kudu ngalah kudu dikekno aku, aku sing tuwek. Ya aja ngono rezekine wongku dhewe-dhewe nah. Sing diterima paling yo aku ya, Yung ya. Iya. Iki kok Wong aku ayu dhewe lho ya. Percaya aku, ya wis. Budalan, ndang budal. Ayo. aku tak Sangu apa? Aku sangone 5.000 Yung, numpak Grab Yung. Rono iku disangoni pantes-pantese tak ideni tahap apa ngono lho yo. Ya ya kan ngomong, aku idenono Yung lah baru kon tak ideni lah. Sangono-ono perhiasan sauluk kae kon. Padha ta yo, gak padha tanggung. Yo gak. Perhiasan sauluk kae kon sing gawe dhuwit ya kok golong dhewe. Aku gak nyekel apa-apa lho. Tapi aku lek sampean ideni seyong yo, Iya, aku tak ideni nak, muga-muga kon diterima. Aku yo ngono yo. Iya, percaya. Muga-muga diterima. Aku yo idonono yo. Ya kene tak idoni. Aku pamit ya, Yung. Iya, muga-muga ditampa nak. Ayo. Anakku sing anu dhewe. Pokoke nandi seseh arek iku mah. Ono ae. Anak akeh yo ngene iki bingung aku. Mari penggaweanmu yo. Nih. Pun. Kang mbok keteng abang kali ijo ten pundi kali keteng gandeng. Alah, nek warung sebelah iki lho, Nak. Mboten ampun bujuk kula ta, Biung. Nyapa wong gerang tuwek kok mbojuki anake? Kula wau mireng ajeng unggah-unggahe Kang Mas Andi Lumut ten Karangwulusan mrika. Krungu. Mireng. Terus Kula ndek. kon kate melok-melok rono. Nggih. Tenono kene. Tak sandangi iki kon cek ditampa. Lah apa sih kok tutup-tutupi iku? Niku mboten lemeke petek to, Biung. Biyen tak gelemek pitik. Wong pitike wis tak doli kok. Kersane napa kok ndamel ngoten? Cek tambah ayu. Cek tambah ayu ngoten. Iya. Kene. Lah iki aku gak keroken Biung wingi gatel. Wingi ku adahe jaran kepang. Sampai teko omah Biung aku gak mari gatel. Wingi adahe jaran kepang. Ku taline. Iki piye to Biung? Iya, kene. Kok kon cek ditampa nduk kono, Nak. Ayu dhewe ngono Ayu dhewe Biung. sak dulurmu. Kon ketok wayu dhewe didelok teko pacet. Tapi biasanya wong lanang lek ambu ngene gak gelem nyedak to Biung. Jare sapa? Tetep gelam. Kene tak odaki. Odake yo biyen. Biyen yo nek jek enom iku ya nang dukun. Lho, Odak di dukunno. Nak iku iso ilang gak Biung? iso. Wong ngene kok gak iso ilang lho. Iso. Lho. Wah, ayune anakku rek. Tumutah Biung. Ah, mutah lah apa ya diempet lah wis. Budalan nak. Gak didungani aku Biung. Oh, kon njaluk didungane anak. Ya dungane wong tua ki mandi ya Biung. Kene. Walah kreteng kone. Kon budal unggah-unggahi andi lumut nak. Muga-muga kon ditampa. Temen muga-muga kon ditampa. Wis dongaku sakmono ae nang kon ya, Nak. Aku tak budal ya Biung. Budalon, Nduk. Aku ayu tenan ya Biung. Iya. Budal ya yo. Walah kreteng koneng.
Kelteng kuning. Mbok rumangsa kedosan, Nduk, karo awakmu. Donya bondomu dirampas karo anak-anakku. Kon meneng ae. Muga-muga kon ditampa temenan cek balik donya bandamu. Pirang-pirang dina durung mangan menungso cilike seneng-seneng. Sapa wae mancik ana trata Bengawan Silugonggo bakal tak tadha kala mangsa. Mambune gandane menungso iki. Lho. Tak sliden ana ing pojokan. Yen ana menungso bakal tak tadha kala mangsa. Jalma menungso. Sopo aran? Aku kelenteng ijo. Kelenteng ijo. Kowe. Kelenteng apa? Sijine. Kelenteng ganyong. Woi, kelenteng ganyong. Sampeyan sapa? Aku sing duwe pedhang pangusa ana ing Bengawan Silugonggo. Raja Yuyu Kangkang. Kowe arep nandi? Aku arep nyebrang. Nyebrang. Tolong sebrangno ya. Kowe mikir, elek mambune Basin. Tak bobor lho kowe. Bu. Hei, Apa? kowe. Aku ta? Ati nyebrang. Iya. Ning ana syarate. Apa? Rungokno karo kowe elek minggir. Kelenteng ijo. Karo kelenteng abang. Aku gelem nyabrangno ning ana syarate njaluk pilus. Alam pilus. Iya gampang wong pilus engko tak tukokno. Nek gak ana nek wis tutup tak jalukno wak polo. Lho, pilus apa kowe? Jajan pilus iku pilus Garuda. Ora pilus kuwi. Pilus apa? Pipimu sing alus-alus. Bayu. Tak ambunge tak cucupe. Aku gelem. Ora kathik. Hah? Ora kathik. Walah. Hei. Kelenteng ijo karo kelenteng abang. Ayo. Tak sabrangno kowe. Ayo. Kene maju siji. Maju siji. Kowe. Ayo tak sabrangno. Piye carane ora enek gethek, ora enek perahu cilik. Jalma menungso. Sopo jenengmu? Aku.
Keriting kuning. Kowe sapa kok elek? Beh, elek aku. Hah. Raja Yuyu Kangkang. Oh, Yuyu Kangkang. Aku njaluk tolong. Njaluk tolong apa? Sebrangno nang bengawan kene. Sebrangno. Ora kathik. Ya lha apa kok ora kathik? Nyabrang dhewe nek kejegur nek kentir mati. Ora gelem nyebrangno aku. Ora. Wani karo aku tenan. Apamu sing tak wedeni? Tenan wani. Wani. Sap, bengawane. Toto lanang pancen kowe sakti tenan. Yen ngono ning Karangkulutan kae katon. Kakang ande lumut, aku kang teka. Kula badhe unggah-unggah Kakang Andi lumut Kang. Angsal. Nggih, Mbok. Niku pun sing kalih wau jenengan tolak ngoten kantun kula. Karya awakmu tok ikan. Mbak Yu kula jenengan tolak tiga-tigane. Nggih. Kula rantos. Biyong kula badhe mudhun Kita sing kok karepno anakku. menika kang kula Biyong sampun jam 3 kula badhe mudhun. Mbok, pancen kuwi garwaku. Lho, menika garwaku karo sampean. Iya. Ya apa alhamdulillah sampe ana kene. Mas, aku njaluk pangapura marang sampean. Redening aku ditundung Kanjeng Rama kon golek sampean. Nganti aku jumondhok ana nggone Mbok Rondo, aku duweni tenger andi lumut.